Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para kiai, para sesepuh, para habaib, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Ibu wali santri, konco-konco santri sedanten kemawon ingkang dipun mulyakaken. Kula jenengan iki asale mboten enten terus wonten. Lah niki sekedap malih bakal mboten enten malih. Kula sampeyan niku lahir rupa bayi. Bayi niku nggadah gaya senengane ku tangane gegem-gegem. Sampeyan tingali rata-rata bayi niku tangane gegem-gegem. Nggone wis tuwa mati tangane mbegar. Rata-rata mayit tangane mbegar. Nek ana mayit kok isih gegem iku mungkin bekas petinju. Dadi kulino gegem sampai angel di begarno. Niki pelajaran Bapak Ibu. Kula sampean niku senajan wis tuwa tapi bekase cah cilik. Seneng gegem-gegem. Seneng nglumpuk-nglumpukno. Nglumpukno dhuwit, nglumpukno tanah. Ranti dhuwit ya nglumpukno anak. Senengane nglumpuk-nglumpukno. Bareng wis mati apa sing dikumpulno diculno kabeh. Tanah ombo ucul, omah gede ucul, bojo ucul, kabeh lepas. Terus urip nang donya niku asline kula sampean dikongkon lapo. Kula sampean nang donya niku mboten dikengken lah napa-napa. Namung dikongkon gawe cerita. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dadi kula sampeyan nang donya iku namung dikon gawe cerita terus apik-apikan cerita. Lah benjan ten akhirat kula sampeyan niku setoran cerita. Pancen menungso niku akhire nggih namung cerita. Sering dalem matur Presiden Indonesia pertama Pak Karno ganteng, pinter, bojone akeh. Saiki ya karek cerita. Pak Soeharto lemu, seger, ganteng, sugih. Saiki nggih kantun cerita. Malah akhir-akhir iki Pak Soeharto sering nakokno kabar kula sampeyan. Nggih, ya apa kabare le? Lah enak zamanku to le, lah ngoten nggih. Pancen menungso iku akhire nggih namung cerita. Ana presiden, kiai, alim, cerdas sinten? Gus Dur. Saiki nggih kantun cerita. Pancen menungso niku akhire nggih namung cerita. Al-Qur'an tebel 30 juz. Niku bahas salat nggih namung sekedhik. Bahas poso nggih namung sekedhik, bahas haji nggih sekedhik. Nah lha kok tebele ngono? Iku sing akeh isine cerita. Mulane kula sampeyan niku mumpung isih urip, ayo nggawe cerita sing apik. Nggih, terus terang kula kalih Gus Wahid niku tebih cara selisih umur ngoten. Tapi kula wonten critane Gus Wahid sing sampai saiki kula eling. Gus Wahid niku senajan gerah niku tasik mengsem, tasik guyu. Nggih, Gus Wahid. Dadi kaya-kaya gak ana bedane sehat karo gerah. Seneng. Nah, wong iku nek uripe seneng, insyaallah matine pas seneng. Mati kok seneng iku dadi wong seneng sak teruse.
Wong nek uripe nelongso niku biasane matine ya pas nelongso. Nggih, mulane ana mayit iku wajahe iku jenggureng ketoke gak patek setuju ngono dipateni. Ngoten niku dadi wong susah sak teruse. Annasu yamutuna ala ma'asu wa yub'atsuna ala ma matu. Ya Allah, kula angen-angen Gus Wahid iki gerah nitih kursi roda kok isek guyon isek senteng biasa. Kita sik bahas ilmu bareng cerita-cerita kiai. Nggih mboten enten nelongsone. Juarang lho tiyang sakit nang tasik bahagia ngoten. Hadirin ingkang dipun mulyakaken. Dadi menungso niku akhire nggih namung cerita. Nah kula sampean niku nek iso duwe cerita sing apik ngoten. Kanggo kenang-kenangan akhir. Wong iku nek ceritane apik disenengi Allah. Mulane sak anak putune ya katut mulya. Wong iku nek ceritane apik niku sak anak turune lho katut dimulyakno Allah. Mulane wong iku senajan gak patek ayu nek turunane wong apik niku kan payon-payonane ya rada gampang. Nggih to? Nggih. Iku bener rupane elek cung tapi turunane wong apik rada penak ingon-ingonane. Nggih. Oh ayo nang turunane wong elek payon-payonane nggih rada kendho. Cung iku bener ayo tapi nek iso dibatalno cung aku kok sawanen nek eling bapakne ngoten. Nah kula sampean niku nek pengen duwe cerita sing apik ya kudu dadi wong apik. Mergo cerita iku gak kenek dibujuki. Nggih. Wong apik kok dibahas elek niku tambah apik. Wong apik kok diremeh-remehno tambah apik. Wong iku ora kenek dibujuki. Coba sampean tingali ana wong apik nah terus dielek-elekno wong gak tambah apik tambah apik. Terus cah enom niku gosip. Digosok tambah sip. Nggih. Wong elek nang dilem-lem tambah ketok eleke. Wong niku tetep apa anane? Tetep apa anane. Mulane wong iku nek dilokno wong kok gelo iku ora paham. Sampeyan iki umpama irunge bangir, wong sak kampung ngarani pesek, irunge sampean tetep bangir ora to sambles-sambles mbok. Wong iku kaya dhuwit iku padha sing dadekno ora padha kan angkane. Nek angkane dawa larang, angkane ndek murah. Dhuwit 100.000 iku larang mergo angkane dawa. Dhuwit 1.000 iku murah sebab angkane ndek. Dhuwit 100.000 tungkaki wong bolak-balik tetep 100.000. Mbok bengkong-bengkong tetep 100. Dhuwit 1.000 diumbul-umbulno tetep 1.000. Bu, sampean milih ndi, Bu? Dhuwit 100.000 kuyuwan wedhus karo dhuwit 1.000 kesemprot lenga wangi. Non? Milih ndi? Ya pesing ya wis gorene tak umbahe diluk. Nggih. Mulane kula sampean nek pengen duwe cerita sing apik, manjane Allah iku suweneng karo wong sing critane apik. Kula sampean nek pengen duwe cerita sing apik, ya kudu dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong apik iku sapa? Wong apik niku nek nderek dharipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong apik iku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Niku wong apik. Diapiki bales apik, dieleki bales apik. Niku wong apik. Kadang-kadang ana wong ngomong, aku iki asline wong apik, Dek, nek diapiki.
Nek gak diapik aku ya emoh iku wong durung apik, cuma wis pinter ngomong. Uyah iku asin, wong-wong kok do ngarani uyah asin sebab uyah iku diasini ya asin, gak diasini ya asin, pancen asli asin. Lah sing payu iku sing asli Bapak Ibu. Nek donya niku mawon rata-rata sing payu ya sing asli kok. Duit sing payu duit sing asli, ijazah sing payu ya ijazah sing asli. Ya ana sing gak asli payu ya ana kaya untu. Untu iku senajan palsu ya payu, malah sing asli ora payu. Dadi sampean gak usah kathik nglumpukno protolan untu asli. Senajan sak toples tetep ora payu. Sampeyan iki wong apik apa wong durung apik ya ngerti dhewe-dhewe asline. Sampeyan niku nek diapiki wong kok mbales apik, dieleki wong kok tetep mbales apik, iku sampeyan wis lulus, sampeyan dadi wong apik karek ngenteni matine ngoten. Nggih. Mumpung isih apik. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Mulane kula sampean niku urip nang donya niku dikongkon milih salah sijine perkara loro. Napa perkara loro niku? Siji urip kumpul wong, nomor loro urip ra kumpul wong. Sampean pengen kumpul wong, monggo. Pengen gak kumpul wong, monggo. Cara slamete urip enak ra kumpul wong. Kumpul wong iku nek hati-hati ngelumpukno dosa. Sampeyan tingali maksiat-maksiat sing kita lakoni iku penyebabe ya rata-rata sebab kumpul wong. Mulane nek pengen urip selamat ya ora usah kumpul wong. Ya urip dhewe, ora bojo, ora anak, ora tangga, wis meneng terus mati-mati dhewe. Iku luwih slamet. Tapi Allah seneng nek ana wong kok gelem kumpul wong. Saking senenge Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, la ansabaru ahadukum ma'an nasi sa'atan khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah au kama qala. Awakmu sabar kumpul wong sak jam, ganjarane ngungkuli ibadah wong urip dhewe suwene 40 tahun. Sak jam. 2 jam ya 80 tahun, 3 jam 120 tahun. Niku arane umur sing barokah. Ruba umrin saat amatuhu wa kallat amdatuhu. Akeh wong sing umure dawa tapi oleh-olehane mau saithik. Ana wong sing umure ndek tapi oleh-olehane akeh. Umur niku kaya dompet. Ana dompet iku dawa sak meter tapi ra ono isine. Nyapluki wong liwat. Sampai wong-wong do sambat, "Mas, kedawan Mas dompete." Dawa ya dawa Mas, aja dompete ya liyane dawakno. Ana wong ana dompet iku cilik tapi isine akeh. Iku arane dompet sing barokah. Lah kula sampean niku nek pengen di umur sing barokah, sabar kumpul wong. Apa sing dimaksud sabar kumpul wong? Sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Wong apik diapiki, cek tambah nemen apike. Wong elek diapiki, cek gak nemen eleke. Wong elek kok dieleki tambah nemen elek, akhirnya jumlah wong elek tambah akeh. Wong elek kok diternak, berarti zaman termasuk mengembang biakan jumlahe wong elek. Pengapesane wong niku gak dituturi, diapiki. Al insan abdul ihsan. Lah niku kalau sampean karo wong iku nomor 1 aja tutur-tutur, diapiki sik. Akeh wong kangen wong iku mergo tau diapiki. Aku kangen kok karo Pak D, apik karo aku. Lak ngoten nggih. Pengen petuk mergo tau diapiki.
Malah ana wong ngrawani methuk mergo tau dituturi. Zaman gak dolan nggone Pak Demu, mah mun ndak dituturi. Mulane kiai-kiai zaman sian niku seneng ngapiki. Engko nuturi ku nomor loro, nomor telu ngoten. Niku mawon diati-ati. Sing penting ngapiki. Pengapesane wong iku diapiki. Mulane Bu, wong lanang-lanang sering tak kandhani, awakmu nendhe bojo cerewet, aja dituturi. Wong wedok cerewet dituturi tambah dadi. Wong wedok cerewet iku modele kaya gudik. Nek dikukur tambah wenono duwe, engko meneng terus mapan-mapan dhewe. Lah ngono kok terus tuturono, engko terus telep aping. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Kula terusaken nggih. Iki nggih balik kula sampekno, muga-muga kula sing ngomong ya iso nglakoni, sing ngrungokno ya iso nglakoni. Wong iki mesti kudu kita lakoni. Kanjeng Nabi pesen ana wong 5 sing kudu kita apiki, iman istakhafa khamsatan khasira khamsatan. Sapa wonge sing ngremehna wong 5, wong iki ngerusak perkara 5. Sapa wong 5 iku? Siji ulama, nomor loro pemerintah, nomor telu tangga, nomor papat famili, nomor 5 bojo. Man istakhafal ulama khosiraddin. Sapa wonge sing ngremehna ulama, wong iku ngerusak agama. Kanjeng Nabi ku nok Mekah ten Madinah. Kok ana Islam lah sampe mlebu nang Jawa. Iki ana sing ngeterno yaiku para ulama. Niku saluran-saluran ilmune Allah. Mulane kula sampean nek kepengin Islam iku subur ten kampung sampean, sampean gak usah bingung. Ya endi sing iso ngaji, gelem ngulang, sampean dukung. Benah aja mamang. Berarti sampean bangun saluran-saluran ilmune Allah. Bapak Ibu, nyuwun sewu nggih. Rata-rata kiai kan anake kiai. Rata-rata ngono. Kiai iki bapake ya kiai, mbake ya kiai. Rata-rata ngoten nggih ta? Tapi nggih mboten sekedhik. Bapake gak kiai, mbake gak kiai, tapi alim. Alim. Lha kok ngono ku? Penyebab utama niku sing suwering bapake utawa mbake iku apik karo guru ngaji. Ngoten. Sampeyan ngrungokno nggih ngeten. Nggih. Kok ketoke gak patek ngrungokno. Iki mboten menungso mawon. Allah nek maringi contoh. Hewan sing mulyakno Nabi Adam niku hewan apa? Kidang. Jadi Nabi Adam kan guru ngaji, cuma dadi nabi ngono. Mandhap ten bumi, sing ngonconi sapa? Napa sing ngonconi? Hewan kidang. Kidang ngonconi setia kali Nabi Adam, bantu. Ngadek Nabi Adam karo Ibu Hawa ya pisah. Dadi dikonconi kidang. Nah, Nabi Adam dikonconi kidang niku seneng. Nabi Adam terus isik-isik gegere kidang. Tak dongakno awakmu barokah sak anak turunmu. Mulai niku kidang niku kringete wangi. Padahal ora ana turunan kidang kringete wangi. Bareng diisik-isik kalih Nabi Adam langsung kringete wangi. Sa anak turune. Sampai sakniki janji ana kidang turunan kidang niku kringete wangi. Kathah tiyang saya saged ngrumat nih. Tiang Irak. Niku gram-graman niku kringete, larang. Tebih kali kringete sampean. Kringete sampean sak liter tambah bingung wong. Mulane zaman senajan gak ono turun kiai, zaman kok seneng ngonconi kiai, seneng
bantu kiai, insyaallah anak turune sampean min ahli ilmi, amin ya robbal alamin. Kalau terus akan malih nggih. Nggih. Nomor kali sapa sing kudu kita apiki? Pemerintah. Man istakhafal umara khasirat dunya. Sapa wonge sing ngremehno pemerintah, wong iku ngrusak donya. Niki nek ana umat kok ngremehno sing mimpin niki ape akeh musibah. Malane pemimpin iki aja diremehno, ayo dimulyakno. Pemimpin apik ayo diapiki, pemerintah elek ayo diapiki. Pemerintah apik diapiki, didukung, cek tambah nemen apike. Engko sing seneng masyarakat dhewe. Pemerintah elek diapiki. Lah ya apa carane ngapiki pemerintah elek? Dielingno. Nah, sama nek ngelingno pemimpin ngono ku aja terus rombongan gruduk-gruduk ngono ku aja. Iku arane isin-isin. Ya ngongkon wong siji loro sing pinter, sing pantes kon medhok pemimpin wau. Ngonten jere wong tuwa iku terus pundi? Kenek iwake aja sampe butek banyune. Dituturi kok kenek alhamdulillah. Dielingno kok ora kenek. Aja didemo, aja dijenduli, dongakno, kandakno Gusti Allah. Engko Allah sing garap. Allah kulino garap-garap ngoten niku. Sampeyan aja kathek ngene Pak, ngenteni garapane Allah ya suwe. Allah modele ra patek tak-tek kok. Aku ya sadar garapane Allah iku akeh, aja ngomong ngono. Allah iku senajan garapane akeh, tapi Allah tetep ngatasi. Cuma Allah niku modele alus garapane. Alus. Pancene Allah iku berilmu. Wong mawon wong pinter karo wong bodho ak beda ngono. Wong pinter nek lapo-lapo ora ngetarani, tapi hasilnya gede. Wong bodho nek ngurusi apa Pak nggupuhno wong, tapi ora ono hasile. Sama nate ningali bal-balan. Pemain sepak bola nek pinter iku pemaine tenang, bolane sing pecetan. Nah, nek pemain sing bodoh iku bale tenang, wonge sing glimbung. Wit cilik dadi gedhe iku sapa sing gedhekno? Allah. Allah gedhekno langsung nggih saged, tapi Allah ora seneng alon-alon. Ndidik kula sampean cek sabar, cek telaten. Mergo iki ana proses, ana ilmu. Bu, anak sampean cilik dadi gedhe iku sapa sing gedhekno? Allah. Allah gedhekno langsung nggih saged, tapi Allah ora seneng alon-alon. Sampean mosok pengen duwe anak nang cowopet gedhe. Umure sak minggu nang gedene sak bapakne. Tambah wangel gendong-gendongane. Iso meluntir ngono. Kathik metu brengose bareng. Tambah rawane nyusoni sampean. Congokno brengose mah engko konangan bapakmu tambah ditaboki. Alon-alon proses. Pancene wong pinter iku seneng proses. Wong bodoh iku seneng hasil. Wong pinter iku seneng proses, wong bodoh iku seneng hasil. Mulane wong pinter ditekandani, awakmu gelem ora usah sekolah, ora usah ujian, oleh ijazah. Wong pinter mesti jawab moh, ora mentolo. Isin aku ya seneng sekolah, seneng ujian, nang oleh ijazah. Wong pinter. Nek wong bodoh, awakmu gelem ora sekolah, ora ujian, oleh ijazah. Ngono guyu. Entek pira ngono. Wong bodoh iku seneng hasil. Wong pinter seneng proses. Bu, sampean seneng ndi Bu? Ora lapo-lapo terus duwe anak dibanding lapo-lapo dhisik lagi duwe anak. Ora ngrungokno. Sampean lho seneng ndi?
Ora lapo-lapo langsung duwe anak dibanding lapo-lapo dhisik lagi duwe anak. Lho, ya seneng lapo-lapo dhisik. Terus dipindah-pindoni terus duwe anak. Ternyata yang nikmat itu proses. Zaman sini ku ya ana pemimpin sing zalim jenenge Firaun. Sampeyan ya apal ceritane. Firaun niku nemen dolime zaman Nabi Musa alaihissalam. Tapi Nabi Musa tetep dipesen Allah ngomong sak ngomong nang Firaun kudu sing sopan santun. Nggih to? Lapa kok ngono? Nggih. Fir'aun itu bener dolim tapi pemimpin, pernah tua, rakyat itu pernah enom. Ya kaya bapak karo anak padha wonge tapi pernah itu bapak. Mulane bapak nuturi anak rada enteng, anak nuturi bapak ya tetep tata krama. Wis mancing maghrib anake durung ngadus, bapak ngomong, nak maghrib nak nang adus pinter kok adus, aja mumet yang tak jiwir kupingmu adus, kok gak adus tak sadu bokongmu adus, ngono ku ora apa-apa. Tapi nek bapake sing durung adus anake aja ngomong ngono. Nang bapak maghrib adus wis gede kok adus dhewe, aja mumet tak jiwir kok. Wong gerang kok ngono tak saduk ngono. Iku arane anak ra duwe tata krama. Dadi anak terus pundi sing sae? Bapake 200, anake ya ngomong, "Bapak, sampun maghrib menawi ngersakaken siram, monggo." Kok gelem adus? Alhamdulillah. Kok gak gelem adus? Ya dongakno ngono. Muga-muga ora gudiken, ora apa ngono aja tuh dijenduli tuwek kok ngono. Iku anak ra duwe tata krama. Insyaallah yoga sampean janji sampean salap ten pondok mangke gak kenal tata krama. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, wong lanang karo wedok ini gak padha wonge, tapi pernah tuwa ndi? Wong lanang iku nerusno Nabi Adam alaihissalam. Wong wedok nerusno Ibu Hawa. Nah Ibu Hawa iku sapa? Putrine Nabi Adam. Dadi garwa. Mulane diapa-apakno wong lanang karo wedok iku pernah tuwa wong lanang. Sampeyan tingali sak bojo wong lanang nyeluk sing wedok, Dek. Sing wedok nyeluk sing lanang, Mas, senajan umure tuwa sing wedok. Ana sak bojo iku tuwa sing wedok. Mergo nerusno palikne. Ya wasiat biyen pamane iku, paman kok ketoke larane nemen, ngene ana matine ya bibikmu terusno. Nggih. Akhire ponakan nikah oleh bebek. Ngono ku nek ngono ku ya sing wedok nyeluk sing lanang. Mas, sing lanang nyeluk sing wedok, Dek, aja ngetutno sadurunge. Ngonang Bek, amit Bek. Apa to jongkok terus ae. Diluk Bek, ya nak kadang-kadang nang medun. Iku arane ra duwe tata krama. Nduk kene ya ana wong wedok nang gak basa karo wong lanang, wonten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Basa Bu. Zaman sakniki ku kathah lari ku ora ngerti basa, ora ngerti tata krama. Iku tak titeni. Ibuke iku lho ora basa karo bapake. Nggih mboten? Nggih. Mulane basa Bu nggih. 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 Ya kawitan isin ya dikulinano kok saithik. Ya sedina rong dina kok aja omong akeh-akeh ya ngomong nggih karo mboten ngono. Wis cukup. Ngonek sing lanang ngomong, "Dek, awakmu gelem?" "Nggih." "Gak pegel ta?" "Mboten." "Eneh to, Dek?" "Nggih." "Engko nampak ya?" "Mboten." "Engko aku lino apik."
Wis oleh piro? Nomor telu, sapa sing kudu kita apiki? Tangga. Manis takhaffal jiron khosirul manafi. Sapa wonge sing ngremehno tangga, wong iku ngrusak kemanfaatane tangga. Tangga iku manfaate gedhe. Nggih, mulane tangga apik diapiki, tangga elek diapiki. Walau kafiran, senajan tanggamu iku wong kafir, apik ana. Tanggane Kanjeng Nabi yo kafir-kafir iki kathah. Diapiki. Wong tangga niku pentinge ngungkuli sanak, dulur. Sampeyan lah gadah dulur. Uripe sampean sing akeh jejer dulur apa jejer tangga? Heh? Tangga. Ana mahkobongan sing ngerti dhisik tangga. Ana wong lara sing ngerti dhisik tangga. Ana wong mati sing ngrumat sapa? Tangga. Kula dipesen kalih guru kula sing apik karo tangga apa meneh tangga melarat apik ana. Wonten apa nggih? Wong melarat iku apikan, tontoken. Nek ana wong mati sing gelem keduk kubur wong sugih apa wong melarat? Nun? Wong melarat. Wong sugih iku rapati kenek gejagakno. Nggih. Sing kenek dijagakno niku wong melarat. Wong sugih paling mau petita petiti ngono. Monggo Beb. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Saman pengen terkenal apik, gampang. Apik ana tanggamu. Engko apike sampean nak umum nanti. Saman pengen terkenal elek, gampang. Elek ana tanggamu, engko elekmu umum nanti. Mergo wong sing paling telaten etrek-etrek elek kita iku ora wong liya ya tanggamu dhewe, ya salahmu dhewe. Sampai ana wong utang bank lho, wis sampe cair, batal kok gara-garane omonge tangga. Wong pegawai bank takok, sampean kenal karo iki? Tepang Mas, iku tanggaku. Ya apa wonge? Ruwet Mas. Ya batal. Ana wong besanan lho wis gawe dina iso batal gara-garane omongane tangga. Mulane jere wong tuwa, nak sak kuat-kuate pager tembok nak isih ra kaya kuate pager mangkok. Apa pager mangkok iku? Ater-ater. Dadi sampean nek masak nak rada enak tangga dikirimi, ngoten nggih. Wah, lah omahe sampean elek, tapi sampean karo tangga kok apik. Omahe sampean kuat, ana maling nang mlebu nang omahe sampean. Sampean gak usah bingung jerit pisane cukup. Tolong maling. Tangga gemberuduk nulungi sampean. Maling iso melayu tir-tir sifat kuping saking bantere sampai kupinge wir. Omahe sampean apik tapi karo tangga kok elek. Omahe sampean gak kuat. Ana maling nak mlebu omahe sampean. Sampean jerit ping 100 ora ana tangga metu. Tolong maling, tangga tambah guyu kok. Bongko ya. Tolong maling, ketekek iku. Ora ana tangga sing metu. Mak ana tangga metu sithik malah metuki malinge kok. Malinge diomongi Dek, diresiki Dek. Nduk kene aman kok Dek. Nek linggismu kurang nang nggon kono loro Dek dibandani. Ngapiki tangga iku ngapiki awake dhewe. Apa meneh zaman umpama dadi kiai aja sampe gak apik karo tangga, mergo zaman gawa agama. Wis oleh 3 karek loro. Nomor 4, sapa sing kudu kita apiki? Dulur. Manis takhafal qurba khasirul mawaddah. Sapa wong sing ngremehno famili, wong iku ngerusak kerukunane famili. Kula sampean kudu rukun karo famili, aja sampe gak rukun. Dulur niku kirimane Allah. Apik elek tomponen jere wong tona amis basino nak iku sek dulurmu dhewe ngoten. Kula sampean gak iso milih dulur. Nggih mboten? Titipane Allah. Dulur apik apiki, dulur elek
apik, aja sampai gak rukun. Aku takok nang sampeyan, kok ana dulur nang gak rukun ngono ku sebabe apa Gus biasane Gus? Non duwe warisan nggih. Aku ya krungu ngono ya. Tapi asline mboten. Sing suwering ndadekno dulur gak rukun niku mboten perkara donya asline. Napa? Wong tuane dhewe. Wong tuane ku lho pilih kasih, ana anak disayang, ana anak gak disayang. Nah lha kok ngono? Mergo anak dhewe ra padha, ana anak nurut, ana anak gak nurut. Lah wong tuwa iku seneng duwe anak sing nurut. Nah lali anak nurut titipane Allah, anak gak nurut ya titipane Allah. Aja dibedak-bedakno.